mangko sore kene kacritani kanggo sepo mangko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan alam gambar kucing dikira gambar macan diputer serban diputer metu wong edan jangan kabung ana jaman rame-rame rebutan ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi diputer batu wong edan bengi diputer batu wong edan terus Siti oleh terus ora apa-apa ora dionggal-onggal go rasa mencicil wong Lukman sing kleru iki ya tetap Lukman iki sing kleru iki kok ngendangi sing kleru apa sing ngendang dhewe kowe omong wae kandang anggomi apa ora ya Mas Ketip nyuwun BK wireless. Ya. Celoke Mak, parani Mak. Ketip. Alah. Iki ora abot itu iki kok sar. Lah wong kuwi mik saron kok mboge nyontong. Kuwi lho, diwehi lho. Mbak Maksud. Cek. Piye Iki rasane? yakin Tip. Cetu saiki Tip. Mau ki ora cetu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pamirsa dusun Pakem. Amin. Aku wingi Sing kleru. tengen
Wah, khusus pakem. Khusus pakem. Nek do mingkem lho kowe. Loh, Apa? sing pakem ki apa weteng mingkem lho, ana masalah apa weteng mingkem kabeh. Saya banget dosa. Oh, ngono. Nek saiki warga pakem. Bisa maca Olah. kuwi. Titik-titik 0 ke 189. Sik. Wah, ya Kuwi. Iki sapa? Artinya apa Wigo? Ndi? Iki. Oh, warga pakem nang sisih tengen titik-titik. Sene iki warga pakem. Heeh. Iki Gracia. Grasiane sampean. Aku. Ya dongake wae warga pakem gogo paringa waswara selamat paringa panjang umur. Amin. Oleh golek rezeki paling gampang. Amin. Nek yakin lho warga pakem. Aja Apa? nginep nang isor kuwi larang. Aja cok Apa ngono sing kuwi. larang? Ro. Aja cok ngono kuwi. Nang isor kuwi larang e. Mesor kowe ngendi? Ah sakit ki 5.000 ki. Sik, salahnya sampean ngecrit. Siapa? Ane ora ya ora bayar. Anyang-anyang berarti dia 10.000 perang wah. Padahal biasanya sak gon-gon ya, Mak ya. Ayo. Heeh. Kowe rasane upi balik. Napa? Aku ki nang dhewekmu kowe tutupan lawang kok. Gone sapa? Nene upi. Wong ora mbek aku sik kok. WA ora penting metamu ada tak WA anak. Ayo penting kok. Yo, siapa? Basiran! Siap! Cangkeme. Ora metu ki tak barai ngene yo. Sik bener ngene yo. Ya. Ora basiran. Ya. Barisan. Brolian semuanya. Siap, gerak. Ayo tebak, ayo tebli. Ora Apa intro kuwi? stop lho. Eh? Ora nggo intro stop. Ora iki ayo tebak, ayo tebli. Apa? Apa? Apa wi? Raine maidang glowing labi dombling. Iki gara-gara ngambung Mbah Marson. Ah. Son. Adi to. Iki nang Walah, kene. apa jak maju. Ah, maksudnya diri. Gampang mengko pokoke korbane nang kene Mbah Marson kok. Mbah, Hati-hati ya. Dan Pokoke, Pak, pokoke iki aja ngasih lunga rono. Heeh, aja oleh lunga. Gondene. Wigo teko diseret. eh niki ana sing ngesake dodo tuwek ngene iki. Sik. Mbah Marsun. Ha iki ki Judo tuwek teko aku. Wah. Aduh. Iya. Eh. Dapat. Dambung, dambung. Dapat. Ayo. Wes. Mbak Marson aja butamik boten. Mbak Marson. Mbah, Butamik boten. Mbak Marson wis duwe mic. Cilik. Mbak Marson wis duwe. Cilik. Eh, nek aja ngenyek. Kuwi kok Arya Penasang jadi nganu kuwi. Apa? Heeh. Grandong untuk ompong. Pak Go. Mbak Marson ki sebenarnya tua-tua ngono isih medres sih. Ayo Bi. Kuwi coba Mi. Teklek nang mriki lan wong wis tuwek petakilan. Tukokno oleh-oleh nek ra kagem aku emoh. Takokno ngale-ngale nek ra pakem aku emoh. Oh, tak goyo wong ngono jebol. Sapa? Ayo kowe kuwi ya. Milih sangar ya. Waduh. Man, Nun, aku diplotot Mbah Marson kok jeruke tadi kok. Ya. Mbah iki lho. Ayo bro kanca ngawero. Jebol susune mandang disebal jeruk. Suaranya apa ya Pak Go? Ayo pro kanca. Yuk dadine rada Kok kecut. piye, Go? Ayo perkara zamane Mbah Sam. Oh, jawane, Bang. Mbah Sam, wis bakal ilang ya, Go. Ah kae Mbah Sam ning kono kuwi lho Mbah Sam. Di Sam. Oke, ning kono kuwi Mbah Sam. Sam. Nek bakal dodok karo bedok rasa larang-larang Sam. Ciak sisan kowe. Yo. Ayo pro kanca ngawaruana. Rukune Islam yaiku 5. Sahadat loro rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa ngasira kelawan kang ngaji. Kaping pindhone
Ramadan ping 5 gaji kaping 5 gaji lamun kuasa. Alhamdulillah. Yo, iki mlaku. Engko nyuwun warga Pakem nyuwun lagu napa tak turuti wis. Inje. Nyuwun apa, Bu? Mbah Putri. Mbah nyuwun lagu napa niki? Ngersake lagu napa? Oh, sasake. Oh, ora ono sasake iki. Mboten jenengan mboten saged nyanyi ning jenengan ngersake napa? Ketul ki kuwi njal lagu apa? Mbok ada lagu. Njaluk duit, duit apa ora? Oh, Sidorondo. Apa ora kowe? Golek kecuk to kowe. Sapa? Ha kae, aku wis rabi cuk. Sik, tak kandhani wong cetha iki celeng kok matane cuk ngono. Ayo matane lek ojone ngono. Ora. Cangkeme lho Dang, aturan maaf. Lagune apa? Apa go? Lagune apa? Mesti gaul to, Mbak, lagune apa? Sing gaul teko. Nek aja adro lho. Oh, Sidorondo. Yo, dados Sidorondo. Apa go? Mbak sing kudan ndak Sidorondo. Alah, kene lagune senengane Mbah Marsun. kono. Mbah Marsun. Sapa? Ayo kuwi sampean kuwi. Yen mula siramu wis. Ayo wis yo, Mak. Duet wong loro Tegar Rumah Endang. Kolo-kolo. Ojo sing tresno welas sejati. Lale lo. Mbah Marsun. Ngerti hop ora to? Aldi, Mak. Aldi. Hajar. Aja gelem medene nyanyi ya, kuwi bagiane Lukman kok. Luman rupik kuwi kok. Ya kolo-kolo to. Ora kala-kala gebadine ra kala-kala kok. Saiki nek kala-kala ae dhewe munggah upi medun. Yo, ayo Man, medun Man. Yo, kala-kala. Ayo. Yo, sampeyan sing nyanyi yo. Nyanyi lho. Lho, nyanyi. Ayo kala-kala yo. Kala-kala yo. Kala-kala. Medun ayo. Kala-kala. Kowe nganggo kuwi. Ayo medun. Ora iso kowe Sing bener. Ora iso kowe njoget nang isor. Ora Njoget sah nang kowe isor, iki. kala-kala. Ora sah kowe iki. Medun. Kowe medun njoget kan. Ayo, hai. Ya. Ayo. Ayo. Akeh mriki padha iki. Tukono oleh nek ra glagem aku emoh. Takono ngaleh-ngaleh nek ra pakem aku emoh. Susure kewer-kewer. Man, mari prono man. Tapi ini siapa tapi ini? Cepat. Ayo. Jogetenan to jar. Dari iki. Sido. Kopi iki bengi iki karo Man, wis mari prono. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Boleh bocah sing tresno welas sejati. Pungkasan di sliramu digawe lara. Ora saiki takdiran. Nanging piye tapi mau wis digawe
tresnamu tulus lan suci sing pasuwun sing gedhe pangapura antum tresna bebojoan selawase kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saged ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saged ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane Hei, Pi, Man, aku ora melu-melu. Kowe nak ngerti Mas Jan Pak Endang lho aku. Iki. Yakin. Modaro. Aduh kok jajan karo. Wis ah lho iki. Iki apa main dayan kabeh jebule. Main dayan kabeh. Kabeh. Jebule aku iso. Iki lho, iki kondang-kondange dhuwur kono kae. Ngendi? Iki. Kowe. Kondang-kondange kan nggo sengi. Ngendi kok? Gawa sengi. Gawa sedih. edan kan iki Piye? kesel ya Lah nek ora kok maido karo sing ngisor. Yo. Arep bar gerak. titeni ya Pak Go besok titeni bae Ate apa? Yo, lagune apa iki, Pak Go? Nyalamu iku. Ora. Ora. slompret Hei! Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Salamun alayka ya minal anbiya ilahi. Ora. Ya Irfani ronce kembang. Mesti yo dajar. ata gora melu joget apa kuwi Ora apa-apa. kowe ora mangan gaji buta Ketua e. wes siap oke Yo. oke Dajar apa-apa wong ketuane omeng bogor. Sonte kembang. opo ora sing apik lho Ayo, yo. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupian kumilang. Ojo sira menyo miturut kawuhe pangeran. ya Irfani ronce kembang Wangine mupian kumilang. Ojo sira menyo miturut kawuhe pangeran. Monggo lenggah
sira menga-menga miturut dawuhe pangeran. Monggo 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 langkah ingkang sekejo urip sira ning alam donya kowe ora kena semboyo. Ada buka, Brek. Ada bukan nyamu iku Ora. Nah, kok ini dengaran dilewati ngomong aku. Sarenande putri Sarenande. Kui. Iya. Apa iki terusé kok teko dondo anteng ngono kuwi. Kepesing apa kepiye? Kepesing. Sikro nayaka angayai karya prakaryane praja tunggaga saka caca tali wonten manunggal satya damya tinana Sri Swarak Gumara Sangya rebut karsa mestu padha rawuh sanata sajuru-juru ayahi karya Sikro nayaka ayahi karya prakaryane praja tunggaga saka caca tali wonten manunggal satya Swaran Gumara Sangya rebut karsa mestu padha rawuh juru-juru nyanyi
pangestu padha rawuh sanata sajuru